nututi lamun katututan lamun mangsa prawira tiktaya Runanggono magawe gelari lawang-wang Ndarantosena takoni rasah wedi ya ditetek-teteke atine heeh ora mingkat lho ora jawil bres ya bekti kula nggih Den ya piturut tak tampa pangestu Kutampanono ya Truk nggih sangat anggen kawula dadosaken jimat kok pasuryane kok abrit le nyawang Petruk kok kaya ora adat sabene sajake duka kalih kula kowe tak takoni jujur karo aku ya Truk nggih pripun kowe wani karo Mandura iya Nun kowe wani karo Mandura oh wau to iya nggih lha pripun nek pancen kowe wani mapano kowe tak rangket tanganmu tak kerincung sikilmu tak lebongi pakunjaran gedene aku mentolo karo kowe kok sik wetengku lara itu waduh iya iki wis ra kena delekke Gong kok sikek tak keprok watu cengelmu mak penjelut lara banget aduh ja omongan sik rada suwe men rada suda Truk jare arep bres piye wetenge kowe kok ngene rasane kok bres ya tetep kalah aku tak ngaso sik Nuwun sewu kula wantun menika kok mboten wantun Mandura mboten Ndara ning sing kula waneni niku pambegane kula mengemuti karo pambegane Sunan Prabu Mandura Dumeh dadi Narendra mbok aja dipambegan kaya ngono. Ning kowe luput kowe wani karo wong Mandura. Luput kula mapan teng pundi? Kowe wani karo pepunden. Kula wani merga ana jalarane. Jalarane apa? Jalarane kula mbelani bapak. Bapak niku pengin bangun kayangan, bangun morale para kawula sak negara Ngamarta supaya uripe tanpa beda kaya teng kayangan. Lah syarate kudu para Pandhawa rawuh teng Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Ning teng riku pun rawuh Sunan Ndarawati Sunan Prabu Mandura. Sunan Prabu Mandura nderekke Sunan Prabu Ndarawati. Sunan Prabu Ndarawati kepengin nyuwun ngambil pustaka jamus lima sada kinarya tumbal wadaling praja merga ketaman pegebluk. Kula ming matur kok aneh negara sing ditunggoni Sang Hyang Wisnu kok ketaman pegebluk mongko negara sing dadi ratu niku menungsa utawa titah-titah lumrah ora ketaman pegebluk nek cara kula dicek dulu ngoten lha kok Sunan Mandura nesu Petruk menungsa derajate Panakawan Gedhi Bal 17 wong elek nyolong mripat diapurmu ping kere kok wani ngarani marang Kyai Prabu Ndarawati nek kula sing dunekke kere niku kula ikhlas wong kula ya kere tenan kula dunekke wong ora duwe ora masalah ning bareng tekan bapak Petruk bapakmu kono ora sambangun kayangan. Bapakmu wong sekeng wong ora duwe, wong Gedhi Bal wong kere. Bapakmu gablek apa? Niku sing marai kula lara. Bapak lho Mas. Anane Petruk niku uga bapak gojek karo simbok. Ngenteni bal-balan. Terus lahir Petruk. Bapak niku sing kula sembah. Siji, Petruk kudu nyembah karo Sang Gawe urip. Angka loro Petruk nyembah karo wong tuane Petruk. Niku kewajibaning manungsa urip ing alam padang. Nek bapak kula DC durek kaya ngoten niku Petruk nesu niku lumrah. Petruk nesu niku wis memper. Lah jebul sampeyan nek tak kula unekke, Antasena, anake Werkudara, wong drogak-drogok ora iso basa, ora iso ndodok. Unah-unuh ngalor ngidul. Lara ora atine? Atiku lara. Padha aku, Mas. Aku yo lara atiku. Mula kula wani karo Sunan Prabu Baladura niku ping belani ati kula sebagai anak belani bapak. Oh. Dadi perkarane ngono to? Heeh. Anu iya. Anu nggih. Oh, lah yen ngono barang tak pitung-pitung bener kowe mbangane wong Mandura. Lah gene iso menggalih. Rada penake wetengku pisan. Mari, Gong. Mari.
Ngentot aku. Ora krungu apa kowe? Ora. Karang tak ciutke kok. Oh, ngono kok diciutke. Kadang kalau tak ciutke malah slender. Ngawur. Untung kowe rung tak cekel, Truk. Nek aku nyekel karo kowe aku dosa. Wah mesti kok ya wong jenengan ya nuwun sewu. Nek waton iso Terus anakmu kae dineng-nengi sik, Truk. lho ya semen kowe ki kok ngurusi ora. Ngoten. Wah. Yen ngono malah kowe diancam uripmu karo kakang-kakangku, Truk. Sinten mawon? Yen aku ngono tok elekke isih kena. Ning nek Kakang Garwa Kakang Torjo kae dilekke sok ora kena. Kumangka ya goleki kowe arep mateni kowe. Duh kok migren ta iki? Migren, gek beleken, gek flu, gek pilek. Gek kon bajul raimu apa piye? Ya ora nesu, Truk. Kan alasan kan sendiri-sendiri. Lambemu ora sak penake dhewe. Jengkel aku anggere ana bahaya kok mesti lara ana sing bab sing nyemelangi kok njur sirahe migren mripate gejala PC lan sampe terus. Ya ora ana, Truk, mripat kok gejala PC. Ya ana nek blawur-blawur terus ora weruh. Terus ana gejala bisu barang, lek omong klerak-kleru terus ra iso omong terus ngono. Ndara Garwaca Ndrataja goleki kula to? Iya. Waduh, mati aku. Ning aku njaluk karo kowe ya, Truk. Pripun? Nek kowe ngabekti karo pundenmu, kaya aja wani ya. Wah, Petruk ning menungso ya, Den. Nek kula diwarahi ya nyuwun sewu, kula kepeksa wani ya to, Gong. Ha jelas. Wadake dimeko kawula cilik kono ora wani, ya sorry. Nek Garwaca Ndrataja ora kena delekke ya piye meneh ya, Truk ya. Mbok ora omongan. Ora omongan. Kowe mesti lara to. Heeh. Tak gajul sepatu modar kowe. Alah kuwi sepatuku kok. Sepatumu apa sedeng po? Heeh, ketok kuwi sepatu 7.000, pakune entek 12.000 ya kuwi. Balekke lho. Iya. Ning aku njaluk karo kowe ya, Truk. Pripun? Nek kowe dikapak-kapak kowe aja mbales. Waduh, nek kula lara tak tambani. Nek kula mati tak uripke. Kuwi lho. Nganggo napa? Banyu sumut kowe iki. Ki nek tak peres metu banyune, tak tambani nggo wong lara, nggo nguripke wong tekane mati urung winanci iso kelakon. Weh, lah kene Gong ana sungut ampuh. Nganu wae. Piye? Bangane sampean wirawiri ditetel mawon. Ya, Truk? Penak malahin. Iki padake templekan ngono piye? Iki saka kono wis ana, Gong. Oh, tak kira nek templek anu ya variasi tak kira. Variasi dengkulmu mlocot kuwi ora. Variasi. Padake pelek wae. Zaman saiki kan akeh variasi ta. Ah iya. Ah terus wis ngono wae nek kowe diapak-apake, kowe tak tambani, nek kowe mati tak uripke. Oh nggih, manut-manut kula ora entuk males ora. Manut lho Gong. Heeh, ning lara iki. Ora masalah. Duripke kok. Wis ngono ya Gong. Truk aku tak ambles bumi. Lho sik. Ya aneh meneh sampean. Sampeyan arep nambani aku arep nguripi aku kok ambles bumi iki ku ngundang piye? Iki kira iso ambles bumi. Bagong kok gedhuk lemah ping 3 aku jedul. Oh, ngoten. Iya. Tenan lho? Oke. Wis ngono ya. Ngopo? Ming jajal kok. Edan. Ya perlu dijajal ya, Tru. Nek di ngonoke ra metu. Hati was getun. Kemringet kok ora ngapa-ngapa. Lambene ra. Aku kulinae ngono kuwi. Tak ngonoke ra metu asem tenan ki aku. Nanti bingung aku ngantian. Lambemu ra. Lho garu kaca kok. Endi? Siap-siap. Heeh, kae lho ning dhuwur kae. Tunggu kene, Tru, ya.
Rekata Dyan Gatotkaca Kinon mapakara kosuta tekapira Kresna Parta Parta manehar saktinira Bekti kula nggih Den Petrus iya Bekti kula Ndara Bagong iya kok ngendikane sajak mboten lega penggalipun Petrus nun kowe tak takoni jujur nggih aja goro oh mboten Petrus niku wong tuwa kowe wani karo Mandura iya oh lang pripun to nek kowe wani ulungno tanganmu tak bondo tanganmu tak krincung sikilmu tak leboke baku jaran yen kowe bangga bakal tak rampungke budi tak sembadani yen kowe ora manut karo Gatotkaca isin duwe abdi Petruk sing wani ngorek-orek raine Punden Pandhawa gawe wirange Punden Pandhawa Petruk wiwit dina iki aku ora sudi mbok mong malah yen perlu kowe ora gelem manut karo Gatotkaca mapan tak pancat pundakmu tak untir gulumu tak gembol dasmu kowe Petruk kagiat risang kapirang urin angkul kinempet kempet dosang reknaning bawana kula ngertos kok Den kula ngertos kaya ngapa wirange Ndara Gatotkaca nek duwe abdi kaya Petruk sing ora ngabekti karo pepunden sing mengisane ngorek-orek pasuryaning para pepunden gawe wirang kula niku sadar ning Petruk niku menungso nek iso mbok dikandhani wong Petruk niku duwe akal budi duwe pikiran tur Petruk ora mati rasane dadi nek Petruk dikandhani niku mestine upama dikandhani dicontoni saora-orane Petruk niku mesti iso manut iso bangun miturut ora kok njur luput sithik kok panjenengan mentolo arep mateni karo Petruk niku njur dasare napa kula tak takon dasar panjenengan napa ming merga mbelani pepunden sampean Ndara Baladewa terus sampean mentolo ajeng mateni karo Petruk tembung sampean sing lara teng ati ngapa ya Truk menengo tembung sampean sing lara teng ati Petruk ora manut karo aku tak pancat pundakmu tak untir gurumu tak gembol dasmu mbok gembol liyane gembol kok ndas lara teng ati Den lara saestu lha niku ngetutke sampean wit kuncung nganti gelong wit jabang nganti caprang jaman sampean dijedi teng Kawacandra di muka niku ora ana pepunden sing ngetutke bapak sampean ora ngetutke Petruk sing ngetutke ming betake kula niku dasar kula mung tresna ming tresna karo sampean pepunden kula Ndara Werkudara duwe momongan mongko ya kaya ngono kanane bisa kaya ngapa tresnane Petruk karo Ndara Gatotkaca ora kaya sadek-sadek iki kok sampean mentolo karo Petruk tak untir gulumu ora teng ati aku kok lara ya Truk atine lara Den bapakmu lho bapakmu Ndara Werkudara niku wong kau wong dosa wong sing wani mateni sapa mawon mongko wong kejem nika Ndara Werkudara nek luput pancen luput tumrap negara mesti dipateni ning Petruk niku momong bapakmu niku ora tau kok nyuwara kasar karo Petruk luwih-luwih nyenggol Petruk nglenthek Petruk ora tau mbahmu Ndara Pandhu niku ratu sak jagat jaman Pandhu dadi ratu niku ora ana sing wani ning Petruk getak Ndara Pandhu bola-bali mergo ajeng kleru pakartine ning Ndara Pandhu mboten tau getak karo Petruk kok sampean putune kok ming ajeng arep nguntir iki kula disuarani karo sampean mboten napa-napa Ndara loro teng ati mboten napa-napa mang pateni Petruk mang pateni
mateni. Angel pijet wae ngranti nek ping mateni Petruk nguntir sirahe Petruk. Ning nyawa kula tekan swarga mesti ketemu karo Ndara Pandhu. Terus Ndara Pandhu ndangu kalih kula, Petruk. Kowe kok wis mati. Kula le wangsulan akine pun entek. Kula dipateni utumu Ndara Gatotkaca. Luputmu apa, Petruk? Mboten luput, mboten kleru. Ndara Pandhu sukmane medhom teng jagat madosi sampeyan. Yakin niku tenan yakin. Iya. So. Pas welinge Ndara Antasena, aja ngantem, aja mbales. Kowe ngapain nangis iki? Hah? Aku bingung dengan dramatikmu itu. Ayo men Ndara Gatotkaca iki wedi lho. Asem iki kaget aku. Ngerti-ngerti kok ming Aku wis Petruk iki kang slupan sapa ya? Mun aku meneng wae. Bareng kowe muni mang pateni manguntir. Oh, lagi apa? Ngerti aku nek kowe lagi bersandiwara. Kok iso nangis ya, Truk? Kowe biasane ra nangis, ora tau nangis. Anakmu sing cilik mati kowe nanggap dangdut ta? Dasmu. Ora wae, wae aku ngerti kok. Kowe nanggap ning Tegalan ta? Nganggo dit layatan ta? Gapurmu. Kok saiki kok iso nangis? Ya aku ki ngremet brambang leletke nggon mata. Temploke nggon mata Ndara Gatotkaca ngene meruh luhku dileweran mongko ora luh asli. Ming luh gawean. Brubut munggah ning ngantariksa nganti cilik ora ketok ndelik. Gagas karo kelakuane kok. Ah sip iki mbaka siji hancur pertahanane kono. Ning iki isih siji. Sapa e? Ndara Antarja. Oh ta? Heeh. Terus saya aku tak takon, kowe wis nyambut gawe apa? Mau? Jawel mau? Jawel sapa? Wong wetengmu lara kok. Weteng ki diitung to? Ya diitung. Waduh. Ha iki mengkari Ndara Antarja. Tandang ngono. Aku tak ngaso, mbuh caramu piye kudu Antarja mundur, ora mundur kowe mati ya karepmu, urip ya karepmu. Wis ngono, saya aku kok. Truk. Rene sik to. Ndara Antarja iki kekuatane nggon apa? Lho kekuatane nggon apa piye to? Ndara Antarja ki mbahne iki ratune ula, dewaning ula sak jagat. Kowe wani karo Ndara Antarja wadul karo mbahne akon ula sak donya. Bagong goleki. Mrutaya kowe. Kowe tengok-tengok parani ula. Mangan parani ula. Turu parani ula. Aku wis nyanding. Ulane mbahne Ndara Antarja, ora ulamu. Beda ya? Medeni ya? Medeni. Werna-werna, ula lareangon, jagrama, demung kebu. Saron demung. Betul. Demung macan. Kuwi nek nyokot sing jeneng ula sendok ki, Gong. Wah, kuwi sing medeni, Gong. Apa? Heeh, kuwi galak. Kuwi kei bakmi ya kalu. Go goreng ya ula sendok kuwi. Ha iya, sak poroke ora. Tak mut irungmu sisan kowe. Gatekke melenceng. Agene nek kowe melenceng ya sak penake nek ana melenceng nesu-nesu ora. Sing serius atur aku ki gatekke tenane. Monggo sing jeneng ulane Ndara Antarja ki nek nyokot, wah. Ulane Ndara Antarja weruh kowe dicokot jebret. Sing dicokot kejet-kejet guys, kejet ulane ngaso. Wah. Wis sing dicokot jenggelek meneh, cokot meneh. Yes. Sing dicokot kejet. Sing ulane ngaso, tepas-tepas. Sing dicokot meneh, cokot meneh. Bola bali. Heeh. Edanane.
So bola-bali ya terus. Allah galak kok. Oh iya, heeh. Wis ngono wae. Aku tak ngasuh ya. Heeh. Duh, modan iki. Untuk bagian sing rada ngrekoso iki ya wis men ra masalah. Ketok goleki Petruk lara wae tak keroki arep dipateni. Mung suwe Adipati Ranggalawe. Oh, Antarja. Ndih, ayo. Ora kesuwen gak jedul, gak rampung perkarane. Bapak keperanggul mungguing ayuda bapak bawatnya bentar bawatnya bentar kebabaknya mungguing aloko oh Dara Antarja iya Bagong nggih ajeng napa goleki Petruk oh Petruk ini ngayal kok Kandang Truk? Sing golek iki kowe. Wis tau mangan watu urung? Kowe tak kandhani ya goleki aku, kowe omong nek ora ana. Ah, engko ngapusi. Etok-etok men ora ana kuwi tak kon nandingi Ndarataraja lho kok goblok iki kowe. Wah, gatra aku nang nganggo ngetak. Anarkis kowe. Ah, kowe goblok kebangetan kok. Asem e. Piye? Petruk ora ana. Kowe mbudheke Antarja. Aku krungu oleh Purarasanan. Aseme, Truk. Krungu e. Wah. Kowe. Nek udu adikku wis tak tekak modar kowe. Krungu kowe muni nek kae mau ki apa alasan ngono lho, Gong. Wah, jan kowe iki. Ora ana wong ngomongan apa-apa niku. Kowe ora sagara. Kowe omongan karo Petruk. Heeh, anu ya. Petruk nendi? Teng mriko. Kersane arep tak pateni. Saniki? Iya. Truk? Meng arep dipateni sedhela jare. Tak tinggal Melayu Bali lho, tak tinggal Melayu. Aja Truk, aja. Aja Truk. Kan kita bareng ta Truk, tak bareng Melayu. Besok kowe ngebis, kowe esuk ngebis ora bareng aku. Kejem kowe. Petruk mboten nanten. Bagong. Nun. Aku wegah guyon, aku gak sembrono. Oh, kersane? Petruk tak wenehke aku apa ora? Nek ora? Nek ora, kowe tak pateni. Petruk tak pateni. Nek diwenehke, kowe slamet. Tegese Petruk tak gawa, bakal tak lebokke Pakunjaran. Nek ora dilebokke Pakunjaran, gedene Petruk tak pateni. Katri gumulung mangrempaing wadya. Haji! Kowe iki ngopo kowe? Arep suluk e. Biasane iki nek nesu nek wayange terus suluk to. Iki ora laras e. Sing genter goblok. Nalake sing genter. Wes. Men golek ramban wae bendina. Wis menengan isih tok salahke. Antarja. Apa? Kowe iki satriya. Iya. Petruk iki kakangku. Petruk lara tak tileki, tak keroki men supaya Petruk iki mari men Petruk sehat. Kok mati tok ame-ame. Kowe iki ndek pikiran ora, Jo? Kok Jo piye? Lah kok jenengmu sapa? Antarja. Dundang Jo kok ora gelem. Pengundang ontor ki murup apa kowe? Yo, wis sak karepmu. Ha sak karepku mungsuh dadak aturan. Piye, mikir Jo? Upama kowe duwe kakang, utama kowe duwe sedulur. Nek sedulurmu, kakangmu apa adimu arep tak pateni perasaanmu piye? Hah? Sebagai manusia lho. Perasaanmu piye aku tak takon? Hah? Ya wangsulan.
Jare wong pendidikan. Kerembak-kerembik. Wangsulan kowe. Petruk sapa wae sing jawel karo Petruk? Ware wantas. Marang-marang tak putung legane atiku. Rawe, ben sakarepe cangkemmu. Wiladala apa? Hah? Bagong nek ngene iki wis ora kena dikandhani ta andane. Aja kok wujuding menungsa lumrah. Dewa medhon wae waton rada lho, trada. Aku wani. Lah iya wong cilik. Ha iya. Ya Adipati ya wedi aku. Muni ya kowe. Muni ya. Lho man gayang to man. Pikiran iki man nek ngene iki perlu tak pikirke. Yen ngono kowe wani karo aku. Apamu sing tak wedeni? Iblis lanat. Ora minggan karo aku kendarat dintangane unta. Sik, antar sik. Wis tegel tenan arep ngajar aku. Ha. Aku abdimu lho, Jo. Aku abdimu kowe tak momong pirang-pirang taun. Lah kok kowe arep mentolo karo aku, terus kowe arep pamer apa? Pamer upas sing le menehi karo eyangmu kuwi ya. Upas wrayang to jenenge. Ha ta, apal aku. Tamake kulite menungsa, kulite iso nglothok. Mati dhewe. Mati garing. Ning kowe ngikir, Jo. Aku anak sapa? Aku anake sapa? Semar. Semar ki Sang Hyang es dungdung. Ismaya lali kok ya. Sang Hyang Ismaya ngono. Ismaya ki sapa? Ismaya kuwi kakangne Bathara Guru. Ngono. Dadi bapak kae kakangne Bathara Guru dewaning para dewa. Asline bapak ki wong digdaya, wong pinter, wong sekti kalintang jayaning perang. Ming bapak kuwi moh umo. Dadi ketok kaya wong ora duwe kekuatan. Ora merga piye-piye ning merga moh umo. Anak-anake Semar ki dinahi jaya kawijayan atos sing balung wuleting kulit. Ming aku Petruk Gareng ki ra tau umo. Ra tau pamer. Ora kaya satya-satya kang ngene pecah dadamu tungdang tak tutung ora ngono. Hah? Mergo aku gandrung katentreman ning nek kowe nantang karo Bagong, kowe pengen weruh karyasaning Bagong, hari ini kamu akan melihat. Hari ini kamu akan tahu bagaimana apa yang perlu dicatat. Harus membeli sabun. Nek ora tak bandem cilaka cake. Larung ora. Ngono aja dadi kowe aja watoni iso ngucap. Arep weruh kowe, arep weruh. Kowe nyembur Bagong ora apa-apa ning kowe tak idoni kanggo kekuataning bapakku. Ora kena penyakit kadas kurap gatal jamur aja tundang Bagong kowe kana. Apa iki le? Aku ki mung tawa obat kok mlayu. Aku ya gumun itu. Aku ra ya bangane ora Bagong suwe rak tawa obat. Heeh. Nek malam Jumat Kliwon ning Parangkusuma. Ha iya. Gelar karpet kae monggo-monggo. Dipun buktekaken menawi panjenengan boten mantun mangke arta wangsul saking 10.000 dados kalih 10.000. Menika saged mantunaken gatal jamur kadas kurap panulan sawiturutipun koreng-koreng wonten ing kaki. Aku iki ketonco leh kuama. Saking entek kata-kataku aku mung waton omong metune kuwi. Lah kok Antarja mlayu. Nendi wonge? Ngeleng ki. Oh. Tak uyuane ya. Aja. Engko nek jedul Kaya gangsir wae jedul ora. Antarja ki satriya ya mung wadake gangsir ora. ngono cuma klupuk-klupuk. Mumpung iki pesing banget Ya semen ra aja to. Kok kowe wae? Oh, dengkulmu kuwi. Aku ngopo? Kowe tak uyuhi. Lho.
Luputku apa ya, Gong, kok kowe iki? Aku lagi pengen nguyu kowe. Kok kepengin ora. Wah, jan wis 3 entek. Ayo nyambut gawe iki ngene iki. Ha iya. Ora ngrekoso tur gayeng. Heeh.